Masih bersama Alana Wijaya. Yuk, yuk. Ya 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 ya. Ho ho ho. Hehehe. Aus. Ayo lekepes. Alana Wijaya. Oh. Oh. Rong ewu telu likur saiki. Kreasi baru. Tos. To. Yeo. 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 Oh. Os. Prayit no sing hati-hati ya bagus. Mantap tenan audio IP slow. Ayo ngono bare. Mantap teman. Yo.
yeah, yeah, ah, oh, ah, oh, yeah, oh, oh, yeah, oh, ah, yeah, oh, oh, da da, da la da la, oh hey yo, ayo no, oh, da da, dos. Hati-hati, berakhirnya sangat hati Bapak Gus Kleno Wijaya ingkang dipimpin kalian Bapak Suwarno saking Bijil Desa Gedangan Kecamatan Tebet Jarot Kabupaten Tulungagung Jawa Timur. Oh yeah, ah tehehe la la ya la ah. Oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, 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 hey.
mengko lo mbak ya. La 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 ha ha es ha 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 la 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 Pinakane pamundhutipun yo menika kanca kula saking Kranca. Yo menika Mas Agus. Tinggal katresnan monggo. Yeah. Yeah.
ngombe-ngombe kono. Los. Emang jaranan saya kan hiburan, ora kok kok biyen terenteng iki enak. Ini isi bensin sik, isi. Lah, isi bensin. Nah, isi bensin sik. Nah, klok. Seger banget. Dan. Ayo. Sindene ngombe piye? Ya ora apa-apa ngombe. Oh, tereng. Ya, urung. Sik ben selalak dhewe. Ben kolu. Nyapo ka susu. Ya, le yo nyapo lho lek-lekan teko jam 3 iki kok. Piye Mas, wis mengkis-mengkis durung? Apaan bruk Bimo karo Anggi lingu. Yo. Lanjut ya. Lanjut. Aja lali. Oke mereka tinggal katir senang katir untuk mateng poro bakul ini mugi bakulan pun lancar laris manis Mas Pri. Oh.
Sing hati-hati sama Gus. Ayo, garam.